Apa iki satenane netral takdirku sing jawab ki Sliramu beda ati beda lambe Mas Dan AF Audio gue bilang video syuting netral mas goyang dulu paribasan ngrangge lintang ing angkasa gawe citra marang tresno Kaji Aris Jamaica iki pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro Mas Batu Sundalu semua rekan-rekan Sorpelong Kaji Aris netral Kamboja Irwan Gemblong ada gadis mungil Ari terus lolong aku nak makan ya dek jadi meluso Mama Elsa Sundalu Makapi kene opo sifatku saiki wis beda kowe ninggalke aku penting wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir takdirku sing jawab ki sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas ngotot nangisku benci saka uripku paribasan rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro ati netral goyang dong ada mas Takalong Pak Kadir Dalu Bajang Takalong Mas Dirman Sundal Mas Dirman MBG Mas Haji Iko loh mas, iko loh dulu. Opo sifatku saiki wis beda Terima kasih. kowe ninggalke aku
rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara sarpelem sesuk ning jero dodo pancen nglarake arep kepiye maneh Mas Gabus sudah Mas wong ra duwe aja selapatinku marang kahananku kamas pupus sing rasa Mas Abid dan Mas Jabir, selamat malam. Terima kasih. Apa iki satenane takdirku sing jawabke siramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku Ngaji Aris Jamaika. tangisku becikku lunga saka uripku paribasan rangge lintang ing angkasa kowe beda gawe lara marang tresno Bogas iki stanku pilihane wong tua Mas Dewa sepurane yen gawe loro atimu teman-teman Bogas terima kasih ayo Bos Eplek ya Elsa Musik Sios Jani Blossom Mas Nuril CH Vicky Larazio Roni Atas Junior Gelos Irfan Gemblong Putra Palma Gue terima dua Ayo Mas kene apa sifatmu saiki